Jalanan aku ora nrimake. Menawa wong tuaku diplosoro karo Kanjeng Adipati sawing Kadipaten Trenggalek. Mula aku ning kene bakal gawe dedah. Ngerti ora kowe? Kakang Balipe, Kakang Balipe. Terus kepiye? Aku wis ngerti kok. Aku wis ngerti kala semono. Wong tuamu diplosoro karo Kanjeng Adipati. Yo, Kadipaten Trenggalek. aku ngerti. Ora mau anake kuwi aku belani wong mergo dipateni. Kepiye wae aku kudu balesake patin wong tuaku. Yo, ning ngene Kakang Balipe. Kepiye? Bener kowe belani wong tua. Nanging nganggo dipikir. Nganggo dipikir. Mongko Kadipaten Trenggalek. Kuwi wong hidup den itu. Adi aja meyang kudu mangkat. Kepiye? Aku tak manut caramu sing kepiye? Ah, ngene. Yo, Pokoknya aja mati. Ngerti? Warulo Kadipaten. Kowe mlumpat pager. Yo, mlumpat pager mung Kadipaten. Mengko nek Kanjeng Adipati kuwi wis katon kok ngono. Sakmu, kok Pulosoro sakmu. Nek yo kuwi kowe kudu marang. wis aku tak manut omonganmu. Tak nut ngomongmu. Nanging kowe kudu sarujuk karo aku. Kudu aku bantu anggon gawe dedah ora Kadipaten Trenggalek. Iya, aku nyarujuki Kakang Balipe. Mergo awake dhewe kala jaman semono Kanjeng Adipati. Mergo dadi Adipati ning Trenggalek ku awake dhewe melu ndadekake Kanjeng Adipati. Nah, Ning saiki aku karo kowe. bener, berarti yang dulu kowe sing elek jamane laku-laku dhewe. Tapi ora trimo sakjane. Ya, wis aku manut kowe wae piye? Kabeh rayahan iki ngene. Kepiye? Nek munggo saka iku pratikaku. Aku lan kowe mlaku-mlaku ana ing Kadipaten Trenggalek. yo kuwi awake dhewe kudu gawe dedah ning Trenggalek. Ken wong-wong Trenggalek ora trimo. Aja nganti kalah. Mergo ana wong ndudeng nang. Wis, saiki ngene wae. Ayo opo sing dadi penggawe iki? Dilakoni wae. Ayo no. Kuat Ditani wae. Aku bocah sekitar kene wae. Aku arep liwat menyang pasar Adogo. Oh, bocah ki wae ngendi sok kene. Laras, pino laras. Ora mesti lho. Aku ning pasar janganan. Pasar. Lajeng Oh, malah diterke wae. panjenengan sedaya menika Diterke wae kok belanjane adi bayari. Iki kakak saya. terus Aku bare kon. balik dari kita. Pak banjur dong. Karo kersane dengan Ini, iya piye? kowe mau arep kondo nek arep nang ndi? Aku arep nyang pasar. Yen ngono kowe nggo kondo. Kuwi tinggalin bondo. Tak. Keporo malah kowe ngladeni aku karo kanjeng. Tak pek bojo. Kok lek kepenak men. Namun tembung wae lagi kok aku dalem bondo aku kok ngladeni. Mulane sing juga sing petak piye to? Ora Sapa jenengmu mau? Pastri. Pastri. Iya bener. Asli. Sungguh karo rupane. Rupane wae aja kok yo. Kok kowe kerek wae. Ora yo aku yo ora ngerek wae to. Pastri. Iya tapi Wis kowe mati to. Ora sabar. ora Kowe kudu aku ora bakalan manut marang kowe sak kloron. Jalaran aku
kowe. Oh, saya ngelak kok kowe ta iki mau. Terus ya. Ayo, ayo. Woi. Ora dadi iki kok. Lah kepiye? Dhuwur. Sing gandruke kok kowe saiki. Kowe. Ewangi. Oh iya, ewangi nyuwara ngono lho. Iya. Tri, Tri. Ayo, ayo. Ning kowe mengar tak kepenake karo adikku wae kok ora gelem. Kowe rasa dodolan ning pasar calon tak kepenake ning omah. Dasare nanggo. Ya tanah bisa gandeng
jadi barikan karo baru bang. Sakar. Nanging aku. Wes, saya kira saya akan Soro. Saya mulai pasti bakal jauh.
Aku tambah sikit. Aku ditambah sikit. Aduh. Aku tuh Wes, kowe rumangse ati mertobat kowe jaluk waras. kowe njaluk waras Wis manut aku mati. nek kowe mertobat ora bakal baleni tumindak sing ngono Yo, tak tambani yo, Iya, aku bertobat aku. aku mati. nek kowe wis mertobat wis aku melah tak sowan dening sesatan sing aku Yo, manut, manut. yo kowe baleni disamu
Yo